ngaturke salam hormat dhisik, salam sungkem Nduk Umi Birgita. Nggih. Marang panjenengane ingkang sampun purna anggenipun ngasta bupati wonten ing Kabupaten Madiun, Pak Kajimbing. Ayo, Umi dhisik. Ayo. Nggih, wilujeng dalu Pak Kajimbing. Jenengan tesih kemutan kula mboten? Kula sing jenengan sawer 4 tahun yang lalu, Pak. Suwimen. Nggih. Nggih. Ngaturaken selamat purna tugas nggih, Pak. Sehat selalu, panjang yuswa. Mugi-mugi nek mbok menawi jenengan nyalonke melih, mengke saged dados melih nggih, Pak. Terus mungkin nanggap wayang melih nggih, Pak. Amin. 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 Birgita piye kata-katane? Nggih, wilujeng dalu Pak Kajimbing. Anu Pak kula ajenge matur. Pak kula salah satu followers jenengan mungkin nyuwun fallback nggih, Pak. Waduh. Kewanen aku. Urung-urung wis fallback ora. Nang kene apa TikTok, IG apa? Instagram, Tenan, Pak. Nggih. Asmane apa jajal ning IG, Pak? Apa itu apa ya, Pak? Soalnya kan banyak toh, Pak, tapi saya sudah mengikuti. Sinten nggih, Pak? Pak Ahmad Dawani. Ahmad Dawani aku ki anu Pak, nek nama aslinya agak lupa, tapi kan nama apa itu yang tenar kan itu toh Pak. Pak Kajimbing Pak ya toh. Kajimbing. Mbingi saka tembung blimbing. Blimbingi lingire limo. Ya, limo tegese panjenengane tidak pernah meninggalkan Pancasila dan juga rukun Islam. Lalu lingire limo. Kowe sok niteni apa ora lek blimbingi lingire nek limo? Mboten iki, Pak. Titenono aku saurunge mangan blimbing, mesti tak soloki sik pira ya lingire. Ya tadi soloki. Kula ada pantun, Pak, untuk Pak Kajimbing. Pripun? Masak kambing dicampur pete. Pak Kajimbing nyuwun sawerane. Bocah iki langsungan. Lah biasane ngoten Pak Kajimbing nek wis sinden ngadeg gadah Pancasila mesti amplop sak yuta ngoten, Pak. Kowe ngono kuwi padha karo miskinke dalange. Ya pancen dalane miskin kok. Lah, ora ngono lho. Tegese pamane nyuwun ya nyuwun ning ora carane ngono kuwi. Alah Pak jenengan lho Pak wayangan saben wengi tapi lho Pak bisik lho Pak asene mati, Pak. Tulung benakno. Kapan oleh mutirakan lek ora ngono kuwi? Oh, ngono kuwi. Pak, kula niku Pak, leres niki Pak. Kula niku sampinge Mas Imam niku lho. Mas Imam ote-ote Pak. Beyoh Pak, rambute Pak. Lah wis sing salah lah Imam lho. Ning selain itu ning Waranggono aku lak gatekke. Oh, gulungane digarap, seragame digarap, jarike ya dikompakne. Kaya ngono. Lah ngapusi Pak dingklekku ki lho Pak nganti suwek kabeh ora ditukokne dalange. Lho dalange jan tanggapan sak menungi cetil ya Ram. Ya toh? Ya wis sesuk lek prei khusus awakmu tak tukone dingklek ya. Iya. Sing dhuwur 2 meter ngono ya. Ojo to Pak. Dadi kita menonjol dhewe. Pak, tumbas tinggal nang ngene Mas Dar niki lho. Lah iya to Mas tak payek niki Mas. Beras barange sing nukone lah ya aku to kuwi. Alah telak blenet tumbas ki ambak niki Pak Bu dalange ngapusi wedok antok. Kabehmu tak koprok kowe ora. Lah ya tenan kok sithik-sithik medok sithik sinden ayu lah. Betul tak dukung tak. Lah ya to. Tak omongi. Bros ndi to bros iki? Niki. Kowe pengen tak tukone sing anyar. Heeh, Pak, pengen. Aja kuwatir. Engko lek sesuk ning Nganjuk. Iya. Bar ki rombeng ingkah lek ning Nganjuk ning arep ning ndi? Ning Medion to, anu Ngawi to. Bar kuwi tanggal 10 tak tukokne bros. Tenan ya Pak, 10 kan libur. Bros sing ngene nang kono to? Iya. Ha, engko 10 tak tukokne bros. Engko sing masangne aku dhewe, ya. Lah ya to. Ngono wineh Pak Bu pancen Pak dalange jan medok ae. Labine. Kowe tak keprun dasmu kowe ora ngono kuwi. Ya ben. Enek Pak Kajimbing ngawisin ora ngono kuwi. Ya Pak, ya ben jenengan ben ngerti lho Pak, aja kaya ngono ya to Pak Bu ya to. Bu. Ayo, ayo. Coba saiki dandang gula sik, ali-ali. Ayo coba kaya apa sing apik dikersake karo Pak Kajimbing lantaran Pak Agus iki. Ayo. Dandang gula, ayo. Ayo Om, awas. Lorien. Nggih. Jeneng kula glali aja lali Nene. Niki
Birgita. Nggih, Pak, pengumuman Pak Lurah. Kopine yoga-yoga telas, Pak. Kowe sing ngurusi dudu Pak Lurah ya, Pak Lurah kon ngurusi wedang kopi barang lho ora. Lho lah aku ki anu lho, Pak. Menyejahterakan para yoga sambat ya tak omongke. Mergo yoga ki sing jelas pekewo Pak karo sampean, nek aku ora duwe pekewo karo sampean. Lampine ora. Ya, nek engko mesti kanca-kanca Laden wis siap. Nyiapke kopi nggih yoga-yoga. Lek aku wis Laden-laden ngerti seneng aku kok. Apa senengane sampean? Susu ora. Ya ta, susu. Susu apa, Pak? 4 sehat 5 sempurna kuwi lho bergizi kuwi lho. Coba 4 sehat 5 sempurna ya apa coba? Nasi. Heeh. Lauk pauk, Iya. sayur mayur. Heeh. Terus buah-buahan. Heeh. 5 minum susu. Alah susu neh. Aku tau TK, celuk-celuk. Ngono ditakoni aku ya jawab nyapa lho iki. Ampun lah. Anyone Birgita padake aku cah paut gitu ya. Yo Ben. Ayo. Ayo. Nembang ora? Nembang, mosok arep nyopet kowe lah. Ayo. Tansah Terus Bir. yen dadi lara gelo sedih rinten dalu. Oh, oper Umi Habibah. Ketoken kewala nganti anti besok apa bakal beli. Terakhir cah loro sing kompak sing apik. Ayo. Yen bali bejo Pak Lurah gredeg. Bagi iso Pak Lurah kok getak ilah dalah karo piye? Iki diajeni wong sak klumutan kok. Ayo Pak, tabuhi Pak, saya Pak Lurah Pak, ayo Pak. Kluntok. Pak Lurah, monggo Pak Lurah. Pripun? Leres pancen kudu ngoten niku. Kan sutradarane pemimpine wayang niku dalang. Aja lemang langsung teng sinden. Niku kleru. Mergo sinden lek ngerti saweran, raine malah kaya kotak amal dek niku. Atur nuwun nggih ini saking Pak Kasimbing nggih. Oh nggih matur nuwun sanget nggih. Pak sedene dereng lho Pak. Nggih mawon. Dremes. Ampun gugu gurem ceceker nggih Pak nggih ngoten niku. Niku mangke urusane kalih kula nggih. Matur nuwun nggih Pak nggih. Niki Pak Kasimbing lho. Lan jenengan nggih. Oh iya bar wayangan. Wae dalange ya. Tambah kata. Nggih, kathah nggih kula dum. Napa? Lan jenengan dalang mriki napa pripun? Kula tak jagoan karo Pak Bing. Ora gelem ngalih karo sinden Pak Lurah bahaya ya ora. Pak, delok Pak, kowe tulisane Pak, tak wacane Pak tulisane. Nah, ora dibuka sih lho ora. Delon umki saksine kowe ya. Haji Ahmad Dawami Ragil Saputra Kajimbing. Saweran untuk sinden 1 juta. Pak Dalam enggak lho. Nggih sinden ki Pak. Endi tulisane? Endi nggih. Oh, sing iki to. Kleru macamu sing walike iki lho. Oh,
to, Pak? Nggih, saking Pak Ahmad Dawami Raga Saputra. Menika khusus panjenengan Pak Dalang sinden-sinden mboten sah kemawon nggih. Lho iki lho. Ngapusi Pak kuwi ning isor iki lho enek. Endi neh? Iki lho jembing. Pak Dalang nek njaluk saweran sesuk stroke lho. Iki lho. Iki enek tulisane. Mung cekak tulisane iki. Sindene kocluk. Tak dom aja kuwatir aku karo kowe. Ngene lho, penake ngene. Iki lak usum bola to saiki. Iki tak tukokne TV sing gedhe ya ta. Dikek ning omahku ku ndelok bareng-bareng ya ta. Ora, Pak. Kuwi urunan dingek tuku bis Madangkara. Ngono lho. Ya kurang ngawut ae ora. Lambene Birgita iki tekan ndi ora. Lah wis aja ora trimo numpak bis itu bareng aku ae. Ya. Bukesi ben ning bis ya. Ya. Aja Pak, masakan bukesi sumuan kok. Ben. Iki kok bojoku saya bengi kok saya nakal ya. Lah sindenmu didikamu piye iso wani karo dalange lho. Biyen nyetak kongkon dek ya. Ben bir aku pegel karo bapakmu. Gara-gara nang Ponorogo wingi lho, kapokno. Sing dibahas meneh. Nyuwun sewu Pak Jimbing. Loh, Pak wingi teng Ponorogo nyuwun sewu bojo kula niku bintang tamune Silpi Kumalasari. Bagusi lek ndalang sewengi. Lah bar kae ya bar ning Ponorogo aku di WA karo Pak Mbing. Oh, piye? Pak Dalang lanjutkan. Piye iki Pak Kajimbing iki? Wah, Guyon-guyon Bu. Ora nggih. Ngaten iki bute lak menghibur para warga masyarakat wonten ing Plumutan. Yen terhibur penggali lak piyayi Plumutan dadi seneng atine, otomatis padang kang dadi pamikire, sesuk dan seterusnya nyambut gawe saya sregep, yen nyambut gawe sregep, otomatis penghasilane piyayi Plumutan melimpah ruah kebak barokah. Ngono lho. Tak dum mripatmu aja mlerok ae. iya Pak. Ayo oleh ono dhisik ndang. Ayo. Pak aku tuh Pak Yumi sik to Pak. Lah, Aku wis sote. Lah sing njaluk saweran iki awakmu kudu aku musik. Ya wis dinekno aku sing nyanyi to. Hah? Endi aku sing nyanyi to? Kowe njaluk iki? Iya. Tenan? Iya. Wani tenan? Iya. Ora ditabuhi kanca-kanca lho. Lho, lah aku iki diitung karo kanca-kanca kok. Hah? Dalange ora. Ditabuhi Ora. kanca-kanca. Penitine piye? Oleh nganti gamelange dikukuti piye? Ayo. Oh iya Pak. Oh. Tak wae wis tak wae 10.000. Nah, kuwi jan mindring kok pancen iki. Ayo nembang sik hadiah keri ora. Ayo. Rampung ali-ali mangke mangdangdutke podang kuning. Menika pamundhut saking ibunipun Pak Lurah Agus. Wah iya karo nglangi karo ngombe. Piye nek isine Pak? Piye nek isine? Ya kuwi urusanku nyapu. Yo, saya nyanyi sinden kok dalangi terus. Enek isine apa? Enek Ya isine. sawerane. Tak buka ya. Iya, Pak. Ya, ora apa-apa. Astagfirullah, Bu, sawerane dereng. Lampene ora. Lampene tekan ndi. Ayo, dintekake sik. Pilihanku mripat biru pamrih saronta
terima kasih. Ya. Genduk Umi Afifah karo genduk Birgita. Luar biasa. Semoga-moga bisa kanggo srana panglipuring penggalih. Iya, Mak, ya. Lah iki gandeng spesial, Nduk, sing ngersake iki ibune Pak Lurah. Ya. Kejaba ngersakake podang kuning uga ninggal katresnan. Iya, Pak. Mula sing dikersake ya iki dalam kurung ya Winong e. Iya to. Mula gandengi pamundhute ibune Pak Lurah Agus ya kudu dipinangkani tampil yang kedua kalinya nong. Iya ninggal katresnan. Engko digarap rong ramban sepisan dangdut yang kedua dijaranke. Iya. Iki sing kepareng mirsani ning YouTube ya akeh sing ngersake ninggal katresnan Winong. Weh siap. Wis nong. Nadyan tampil pindho ra masalah nggih nglipur warga masyarakat. Ya. Monggo Mas Noval buka saking kendang mawon. Aja nganti ninggal katresnane piyai ing klumutan. Ya, mangga. Ngelak awakmu iki sing kerjane paling akeh dhewe alon-alon wah ngono areng geblak lho ayo wis aku wis di WA karo Pak Kajimbing gandeng sampean semangate luar biasa kerjane ya kesel dhewe sawerane kok Pak Kajimbing PN dhewe wis ya ora kancane diumani lho nggih sembah nuwun